Nggih, Sugeng Dalu Mas Ganden. Sugeng Dalu. Nggih, Sugeng Dalu. Napa yuk? Nggih, niki wonten pamungkas. Napa? Iki di syuting Kang, kowe nek joget ning kono ya. Heeh, nek joget ning kono ae, ngono lho. Nggih. Bu, bu. Oh, nggih, Mas. Kula niku nyuwun sewu mak cange. Nek kalih niki mboten saged bui, mboten saged, mesti nyapa kok awet enem iki jane jamune napa? Makane kula biasane Mbak Weni. Nggih, mboten napa-napa, sing penting jawabe aja kebotal-batalne ya. Lah wong dicap di botak. Alah ibu lurah ngono kuwi ya. Jajal lak sesuk gak dalang iki sesuk tenan bu lurah aman. Eh? Ndak tak apa-apane. Oh iya. Nggih, minangkani pamundutan, bajing loncat monggo. Nggih. Ya. Yo Mas Prisma, yo. Bajing loncat. Nggih, jugete teng andhap mawon nggih. Kunjuk, nggih, katur, nggih. Ngantosipun Pak Camat, Pak Muspika, Pak Dan Sek, Pak Dan Ramil, heeh. Niwaulan ugi para pepundhen kadang-kadang lurah nggih, panjenenganipun Pak Didi, Pak Darminto, panjenengan Pak Teguh, Pak Heri, ha nggih, rawuh menika kula wau matur kuring panuwun. Heeh, monggo sugeng laras, sugeng mirsani nggih, siaran tunda wonten YouTube nggih parang dipun bersani. Nek mirsani saat niki sugeng dalu. Heh, monggo ya, Nak. Bajing loncat. Bajing loncat. Ke astana hadu bapak. Hadi bajing loncat, bajing loncat.
Ya tenan kok nak, awake dhewe nonton kaendahan lan gawe kesenian kabudayan kuwi. Nggih. Uga meratelake lamun lugune awake dhewe bisa nyukuri banget awit kaendahan-kaendahan sing diciptakake karo Gusti Allah. Mengkono ya yo. Ah, senajan Gusti Allah kuwi go wewujudan kang endah lan seneng marang kaendahan innalloha masabirin. Kok masabirin? Oh ya kena kuwi. Nanging innalloha jamilu yuhibul jamal. Ha. Ngaten. Gusti Allah kuwi maha endah lan seneng marang kaendahan. Ha. Ngono mula menungso sing darbe rasa seni lan budaya mesti kudune bisa ngrasakake marang kaendahan-kaendahan mau kanthi diresapi lan dadake rasa syukur sing banget marang apa kang dadi ciptaan Gusti Allah sing maneka warna lan nyukuri awit diparingi bisa gawe nyiptake kaendahan-kaendahan kanthi kreativitas-kreativitas wah malah gamelan ingkang wis saiki mendunia lan go wayang ingkang Gusti akuli minangka karya apa kuwi hari wayang dunia yo tanggal 7 November karya besar bangsa sing diakui UNESCO kuwi wayang mula lento bangsa monco wae ngakoni mongso bangsane dhewe kok ora seneng marang budayane dhewe. Pancen ngeten to Mak Cange. Nggih, pripun? Nah, sakniki niku nyuwun sewu kula wau nggih pun rembakan teng andhap. Pripun? Nggih, kali nika wau tiyang Kediri. Oh, wong Kediri. Nggih. Iya. Nah, niku ki pancen sakniki nguri-nguri budaya Jawa niku lak daerah Trenggalek pancen tik masuke sik Jawi nggih. Tiyang Jawa. Heeh. Nggih, lak sakniki niku mboten daerah pundi-pundi sakniki kaya sing luar negeri Malaysia niku. Yeah. Weh, nak jenenge jaran riyok sakniki alhamdulillah jare mriku nggih pun anu lho. Mak Cange. Ngumpul anjrah teng kita rame. Ha iya. Mangane nak daerah mriki sampai ilang jawane niku weh mboten sekeca. Kurang pas ngoten lho. Okay. Weh jan masyaallah nggih. Ya, alhamdulillah mura kang iku tetep awake dhewe tansah budidaya nguri-uri kabudayan supaya tetep lestari widodo kanggo pemajuan kabudayan bangsa. Nggih. Oh iya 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 iya. Iya. Mak Cange menika napa saking pamundutan wae wonten napa malih. Mengke sajuke kula ditagih kalih jenengan. Wonten pepeling. Oh iya. Oh nggih, cocok-cocok. Pepeling urung diaturke ya. Nek kalih yu sinten niki, Mak Cange? Wong Kur niki. Wong ngeten iki Kur. Iya. Oh, lha kek iki lho yu aja mbok lelengnya. Ngadeg kabeh ya kena. Aja. Nggih. Pun menika lagi nipun pepele. Iya ya Kang Mas. Ya coba. Oke, langsung mangga Mas Presma. Ayo. Ayo. Sing seru ta. Oh. Rasulullah, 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 Rasulullah,
pundi Mak Cange? Iki leren sekedhik wis diluk terus disambung niki mengko. Heeh. Bong nggih. Kanggo awake dhewe bisa ngrasakake marang urip kang bahagia ya, Nak. Iya iya yung ayo tansah mbangun kerukunan ing antaraning kanca ruang sapa wae ingkang kanggo srawung sabedinane supaya angenak ati supaya bisa ngersepake ing penggalih mula awake dhewe bisa guyu bisa bahagia kuwi lamun ana kancane ya Nak. Iya iya yung yen tong guyu dhewe kuwi diarani wong kentir dikira wong kentir. Nah mula yen awake dhewe pengen guyu pengen mesem pengen bahagia ya kuwi ayo padha golek kanca guyu bisane oleh kanca padha guyub rukun sak padha-padha tangga teparo kanan kiring kanca ruang sesrawungan saben dinane mangkono ya yung awake dhewe aja gawe gelaning gampang gawe gelaning liyan yen ora bisa gawe kebecikan gawe guyu ning kanca ruang sak ora-orane aja nganti gawe gelaning liyan ya Nak. Mangkono ya yung awake dhewe bisa tansah njaga marang ati ning sapadha-padha aja darbe ati drengki sraising umpamane kancane susah awake dhewe malah seneng yen to kancane seneng bungah awake dhewe sing lara ati utawa sing susah la iki ing kono awake dhewe ora bakal bisa ngrasakake kabahagiaan mula arepa piye kabeh kabahagiaan kuwi mung aran bisane mung dirasakake kanthi ati ning dhewe-dhewe ya Nak. Mangkono ya yung nyambut gawe nindakake jijibaning sewang-sewang supaya manfaat anut tanggung jawabing dhewe-dhewe ingkang aran-aran koirunas anfa'uhum linas ngono kae sak apik-apik manungsa sing bisa piguna tumraping sapadha-padha pigunane arut anut marang jejiban lan kawasisaning dhewe-dhewe pigunaning sinden bisa caos panglipur dana rasa ing antawaraning para pamirsa ingkang midhangetake wah gawe seneng kanca yoga ya bisa nabuh sing repek guyub gumyek lan ngono apa wae kanca tani bisa manfaat anggone olah tetanen nandur apa-apa wae kasil apik mongko asile manfaat tumraping sapadha-padha didol uga ana asile dene asile mang bisa manfaat dikanggo bogone sing padha mundut asiling tani mangkono ya yung mula awake dhewe senajan nyambut gawe apa wae uga dilambari marang niat kanggo ngibadah supaya uripe awake dhewe kuwi manfaat Nak. Mangkono ya yung mula kang saka kuwi yen to kabeh amal kuwi gumantung marang niate mula kang saka kuwi senajan ketoke nyambut gawe ing alam bebrayan macul Daud garung luku leladi ana ing tengahing masyarakat dadi guru dadi yoga dadi sinden lan sak panunggalane ning uga diniati supaya nyenengake ing sapadha-padha caos panglipur supaya rena ing penggalih ing kono niat kang uga kalambaran niat ibadah insyaallah Gusti uga bakal paring tambah ing rehanggone sak liyane oleh asil ing anggone nyambut gawe ning uga oleh amal kasanae Nak. Mangkono ya yung mula kang saka kuwi sisanane hayo awake dhewe tansah gawe kabecikan sak ora-orane saben dina siji loro telu kabecikan tansah di tengenake kanggo njaga marang taliring silaturahmi lan kanggo njaga marang kerukunaning kanca ruang lan supaya tetep sambung anggone mbangun tali kekadangan ya Nak. Sapa sing medhot tali kekadangan ing kono bakal haram munggah marang swarganing Gusti Allah. Ning sing sapa tansah njaga malang tali kekadangan insyaallah bakal diparingi yuswa dirga, dirga yuswa panjang umur lan rezeki ingkang lancar lan barokah. Kuwi janjining Gusti Allah Nak. Mangkono ya yung mulane ora enek wong kuwi maringi rejeki tanpa ana silaturahmine dhisik. Tetep ana silaturahmine dhisik, tetepungan yen turung tepung utawa nakokke marang pekabaran yen temuan sadurunge nindakake ijab kabul maringi rejeki lan dol tinuku lan uga dol anggone darbe jasa sing bakal di
paringake marang sapodo-podo kuwi nok. Mangkono ya yeng. Umpamane ora rukun karo tangga teparu kondangan ya ora diundang nompongko rezekine jek berarti kuwi ora nono. Ngono ya yeng contone. Contone sing cilik ngono wae. Mula Kang Saka kuwi ayo tansah ditengnake marang karukunan ing antaraning awake dhewe ya wis beda bedaning pamilih kalau dek wingi ku ora dadi baya pengopo pancen darbe hak kabeh kuwi mergo pil lan sak panunggalen saiki pile kudu disimpen meneh ayo nggawe lembaran anyar bangun marang kekadangan guyub rukun bebarengan lan ing kalungguhan iki ana nedenge uga ngiras bersih desa memetri memarti marang desa Nduren supaya muga-muga kaijaban ing Gusti ingkang Maha Agung ayem tentrem bagya mulya guyub rukun gotong royong bebarengan bangun desa anut jejiban lan tanggung jawab ing dhewe-dhewe no. Mangkono ya yang ayo coba larase songo coba Pak Senrot kino dang kudang tan sabi solo lade aku ngerasa tantra mangga yomi koto susila tadi tapo tulada caca ending iku sarabungan kutu urusan ae mung piye, Kang? Iya wis ora apa-apa, lepas. Engko gendang kurmat esuk mrene kale, Kang. Oh iya. Wis ora apa-apa. Wong lakone ya ora dawa wae kok. Digawe dawa kena, digawe cendhek kena. Gumantung jamune, Kang. Lho, apa to, Kang kuwi? Wis meh ngayu bakya ya, Kang. Kanggo kalungguhan iki bersih desa. Amemarti utawa amemetri desa Nduren. Wis muga-muga sakteruse bisa guyub rukun Pak Kaya Mulya wis. Beda-beda mengis ora apa-apa. Ingkang baku linambaran kalambaran. Linambaran ki ora sengaja, Kang. Lek kalambaran ku disengaja. Oh ya wis sak karepmu, Kang. Lah iya. Daya aja tanpa niat linambaran. Iki line sapa ta? Mulak dirembuk bakal lali-lali kowe. Kang dirang gareng meneng. Ya ngenteni wayahe. Wayahe. Ya wis. Bangun suka, pari suka. Engko terus mindakke jejiban. Oh ya. Iki engko ya merwakala sawetara pancen nyate. Sakliyane pancen sosialisasi empat pilar kebangsaan Pancasila Undang-Undang Dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika lan NKRI uga bersih desa mengko mula engko ya ana merwakala ora sah mudhun engko berbrayaga yen panjenengane sing bapa dalang merwakala wis rawuh dendang diujubke wae ning kene terus disontreng Kang. Oh ya ujube pokoke supaya guyub rukun ayam tentrem bagya mulya kabeh
supaya kompak bangun desa bebarengan ladi marang masyarakat, masyarakat nggih mangertos bilih apa bae ya wis ditata ingkang kanthi prayoga yen ing kono ayo bareng-bareng kanggo mujudake kerukunan ing desa guyub rukun nggih supaya panguripan ing bebrayan desa mangko bisa ayem tentrem Kang. Oh iya. Hah? Coba yang ngono Mbak Tik iki urung. Hei Mbak Tik, arep ngaturke apa? Monggo sing arep tahajud iki nggone padasan ya ning ngarep iki. Nggih. Utawa sing urung isa, monggo. Sugeng dalu Mas Wetro. Ah nggih, sugeng dalu. Badhe ngaturaken Bung Karno. Oh iya bener kuwi. Ah. Betul kuwi. Ayo. Cocok, ya coba. Irama ni pun, kayak irama tayub apa? Ya. Ayo toh, lah bisa omong kok. Oh nje, bablas. Orang kok bablas ngonton dijak omong ini dipun gatek keok ya. Nje, maksud kulo mboten bawang, ngaten mas. Oh iya. Bung Karno.
mah jane karo jemenengmu ya ora apa-apa, tapi lembu lek ora pareng. Ha, yo saiki diajak Mbak Rere. Yo coba. Heeh. Aku njan kelalen karo panjenengane. Wah. Nggih. Sugeng enjing. Tak dalu nggih. Urung esuk panjenengan lek masuk jengking kok yo. Lah sampun medal niku, Mas. Mas Garengi, Mas Petro. Wis medal. Medal nang ndi? Lah niku. Wes kan mang ora mlebu kok. Manggah ning njaba. Pabrik gula wis giling napa dereng Mbak Rere? Ampun. Ampun. Nggih. Oh. April nika. Oh ya. Nggih. Layak kakean gula sampean kuwi. Ing kelegen nggih. Oh wis. mari sampean mut ae lho gulane. Dimut? Heeh. Mboten iki jane. Ora jane. Mboten. Oh, kaya nemplek ning kono kuwi ya. Lah nggih. Nggih. Eh, monggo Mbak Rere, badhe ngaturke apa iki? Sukani napa niki? Yes, monggo. Sing sidak. Heh, enek musik isik. Heh, Mas Dimas yo. Musrik. Musrik. Nggih. Tasik kathah sing wungon. Oh, tasik. Pokoke kalau saya keluar, oh ya ora sida turu. Nggih. Mang sakjane arep turu A. Oh. Bareng aku metu malih F. Ya. Anu Mas. Pamundutane saking sinten? Oh, Pak Manto. Pak Manto Kendang. Nggih. Ayo, apa wis? Milih. Oh, regulasi. Lan kuyumu
niki karya Mas Ipa Sasongko nggih. Nggih. Asli Munjungan Trenggalek bagian selatan. Wah, niki lagu niki ngetop iki semoga-moga karya-karya yang lain sih muncul melih mengko ya. Ngono ya. Ya. Wah, wis lenggah. Kon ndoproe Mas Gandeng iki. Loh, no, napa no, Mak anu Mas Gareng, Mas Gareng. Yo, sampai kleru. Jangan pilih ke. Siapa melih? Mbak Lucy apa Mbak Anggi apa siapa? Yo. Nak kulong ke cara pilih sing panggah kono dhewe no. Mo, mriko lo mo. Yo, kabeh kok ya mengko, ya mung dhisik apa keri. Iya, sing kana ora rada modele anu lho, Mak Gareng. Dipun. Nak sing mriki tiambaki rada wani ngono modele. Wani piye? Wani, bocah lak wani ngono kan sik lagi pertama jumpa iki modele anu lho. Wani nembang. Yo Mas, Mbak Anggi yo. Yo jeneng ka. Ngene lho, anu niki sinten tau niki wau namine Pak anu Mas Gareng? Sinten? Namine niki lho. Namine lho ora ora kenalan dhewe kaya. Lali. Lah, supe lho, Dek. Sapa namine? Anggi. Anggi. Nggih. Sampeyan kelas pira ta? Kalih SMA. Kelas? Kalih SMA. Masa iya, Dek? Nggih. Anggi. Anggi, Anggi Bos, Anggi. Enggak tuh bu, nyawa toh. Sampe tak ceritanya aku Mas Gareng muni bape teko turu akambek turu kuwi mengke nggon kuwi tak ceritani nih Mas Gareng iki yo tenanan ono tenan iki kasunyatan nggonku kuwi kanca yo kental bendino srawu ngawur anake tamir masjid ya karepe ngono lak janjine masjid kan wedi wedi sandale ilang terus ditulisi ambil bayat pitu loro e pah jan burine tambah papat pitu loro kang sumpah pitu loro mas anu diomongi ya kuwi diomongi pitu loro api banget tenan woconan alah bocahnya seneng bayat mas anu didudai kuwi lo dah situ dihapus diorek orek tambah papat jadi turu lepat. Apa tuh? Lali, lali. Lho jenenge wong keceplosan iki piye apa ya sangka mono? Ya sepurane lho anu Mas YouTube. Lah iki lho. Mas YouTube. Ya muga-muga tak cilik ya iki gak enek ndek enek sing dilok. Kowe kelek kenceluk apa ceru omah. Gak. Wis sunat tenan anu Mas Gareng gak aku wingi iki jeneng makane aku wedi lak nggon melok ngenean iki mergane bangsa ngonoan iki yahene metu. Wah, nggih. Guyon sauntara niku kan supaya mesem, supaya guyu. Ning lek terus dimelahake ngono kuwi lho jenenge terus malih. Nggih, peh kula niku jane malih ora, sida guyu. Alah, malih gregeten diangi. Aku jane ngene ya gak anu ngono lho. Apa? Jane aku wong tenan. Peh, aku jane ahli sunah. Domong. Wis. Lagune napa niki Mas Gareng napa panyuwunipun Lek Anggi kuwi sinden Lek Anggi kuwi orang-orang Mas Mas Gareng apa ngene lho Anggi orang-orang kudu Anggi orang-orang iya ben yo jelang ngene yo manggah rong terus isi nyawo ndak nyawo panyapo lho ayo tak caplok tenan heeh lagi ndak sir duit tar aku tadi napa enggak iya sing lagu terbaru dong Kah. Kasih-kasih bermori apa-apa ngono lah. Aku adung sayang lho sampean. Pamer bojo nggih. Poh. Tenan ye. Heeh. Dudu kok tangan nyar gitu. Apa karo dodol? Cendol dawet. Cendol dawet. Aku tak sing cendole dawet. Iya. Yes, manut dianggi. Heeh. SMA kate koyo ngene lho. Nyapi. Mas Haden, dalem. Hati-hati lek dolan nggone Mbak Anggi yo. Teng napa? Neng kono neng ngarepe dalan kuwi dicegat anek macan gedhe. Nggih jenengan hati-hati lho Mas. Teng griya. Heeh.
Sampe kok kaya ngono. Nyapa. Yo ning griyane pundi to niki Mas Gareng? Tulungagung. Tulungagung. Aduh engko wengi ngene pomahku. Nggonku ngono lho. Mampir. Nggih. Ya. Tenang. Nggih. Las lores. Yo, cenda cewek yo. Wayang atu. Oh, hey, oh, oh, hey, oh.
Dek Anggi ya. WA-mu lebokno wae aku, WA-ku tak lebokno nggonmu. Nggih. Jan ayu, ngene Mas Abid darange kundhe kanca jeneng Mas Abid iki ya urung payu lho, anu Mas Gareng. Urung payu. Urung payu kek rencanaku yo tak golek ning kene tibake kene yo gak ono. Alah. Niki Mas Gareng. Niki kula tempunti-punti niki tasik niki napa naminipun bablasan ngeten iki ta? Oh iya. Po limbukan gara-gara ngeten iki. Nah kula nggih tasik sepindah lho Mas. Pindah. Tasik sepindah niki. Engko dibaleni nah. Lho. Papa mboten usah lho. Mboten usah. Pun niki mawon pun cukup kok kula pun alhamdulillah. Mengke kula tak nggeni jenengan. Mas Gareng. Niki mbak menawi kula jane pengen niki lho. Mahabala niki jane badhe kula duweti jane. Karo Nik sing mlentung niki. Wah sembrana. Lho, napa pancen sing mlentung niki? Niki panjenengane saking Brang Kidul panjenengan main-main samplok. Lho. Atek keremen oh, mila lho. Nggih. Niki engkang nomor kalih niki. Nggih. Salah. Panjenengan ngerti kuwi bapake yo preman kelas kakap. Pah, bapake preman. Kandhani kok ndak percaya bola kula bapake iki. Niki. Pak sinten namanipun? Pak Gembong. Nggih, nggih, kula ngertos lha niku ngertos. Pak Gembong ngertos kula ngertos. Pun mboten Pak Gembong kula namung anu. Aja. Gambang suling. Saya sing ngendong layak ndak tek banter ngegong. Kon sik rokokan tibake. Roh aku. Sik rokokan udud dek tibake. Mboten napa-napa. Mas Kanden salam prestasi uga tak sampaikan kepada Pak Guru Susanto. Pak Susanto. Nah, Pak Guru Susanto kuwi presiden atau ketua Original Record Indonesia sing manggone nang Bandung, Jawa Barat. Wah, nggih. Sing maringi aku piagam penghargaan kanggo juta seni budaya saka Original Record Indonesia. Wow. Lan uga maringi aku piagam record minangka dalang yang mensosialisasikan empat pilar bangsa. Wis cocok iki bengi iki pancen aku minangka duta seni budaya lan uga ingkang pikantuk penghargaan bidang sosialisasi wayang merupakan media sosialisasi empat pilar bangsa Kang Anu Kang Gandhen. Oh nggih nggih. Lah kula mboten ditumutne teng mriku. Sampeyan nduwe prestasi apa? Lah kula lak jenenge iki saged napa, Mas? Pemasalah ngetengi anak wong pinter. Lah sembrono. Ya maksudnya kan ya prestasi kuwi lho, tukang kirok kene mbiyen. Lah panjenengane Bapak Basuki menika kan sampun mari-mari diserampang karo arek wong iki. Nggih. Dek Lucy. Ya ada Dek Lucy to. Apalah lak janji melentung-melentung ngene lak ganti enek wayahe kuwi mesti melentung yo ngene iki. Semodele. Alah iki lho Kang tak gawe masalah. Iki najan panjenengane Mbak Lucy iki uga isih tak gladi melu wayang urung suwe malah kepara mbok menapa sih niki dereng dangu dereng dangu lho Mas aku iki padha berarti sak durunge penyanyi dangdut lan campursari dangdut menika yo dados kula tasik belajar menika Mas dangdut dangdut nang berarti dangdut kembali kita ke dangdut nuansane lho Mas duka nggih lek masih jenengan aku mboten tertarik sama tertarik, ini ngesore tertarik kan ngesore pulau gak dulu mereka dangdutan ya Mas dangdutan oh iya bila emang tadi pamu dutan apa lo he mereka oke he yuk aku memori berkasih le di request kalian Mas Trendia TV apa wong soalnya lo jenengnya bintang media ini kaos sih
Mbak Lucy, kostok. Iki kanggo nginspirasi kanca-kanca penyanyi dangdut. Penyanyi dangdut iki sak galek nek 100 piro. Nggih, kadah-kadah akeh biyet. Kula tumut tok niku, kula tumut kula. Oh iya. Mongko lek wis rada yuswa, mengko ya ora wurunga ya. Nggih. Ngeten iki kula nggih muat terus suwun sanget. Nggih. Ngeten iki nggih suatu pembelajaran lho. Alhamdulillah nggih leres dek leres. Kanggo supaya tetep eksis dadi kudu iso milih bidang. Betul. Makane aku iki kindang mlayu rene iki ngetone Mas Gareng iki apa to? Nak dagelan kuwi biasane kok awet tekan tuwek. Biasane nggih ngoten. Pokoknya ra jantungan, mesti stroke. Hei! Jambul. Sebabnya apa? Mas. Mas Kandian. Dalam. Sebabnya tan anu ora siap mental kanggo aku kok iso guyokne wong apa ora. Dadi nah, niku tekanan batin. Tekanan batin, lawak tekanan batin. Sampeyan kudu sing ati-ati lek tadi dalan. Mangkane yen arep nglawak kudu ngerti materine apa. Betul. Audiane sapa wae. Kan ngono. Kula ngeten Mas Gareng. Jane iki wis teko omah tak mimi iki engko ngene lak iso aja sampek cerongo. Ning teko kene kecetukan ngene-ngene lho malah blekongoh iki lho. Gara-gara tertarik. Aja. Dek Lucy. Dalem. Lagunipun iki Mas Gareng cirase memori berkasih, memori ini pun dibuang, perhormat, kasih hilang. Aja. Memori berkasih. Iya, ya. Wes. Tak ingu pokoke Mas Gandeng. Dek, apa coba salaman. Yo. Oke, Dek Lucy. Niki kawula muda Mas Andro, kanca-kanca sedaya sedaya. Wah, jan. Pengenjing. Nah, ya. Kanca-kanca nika asan nggih alhamdulillah bon lepak. Niki Mas Kanden. Telah ku coba meminta kasihmu biar menjadi ingatan abadi. Namun apa daya lerai janji kita mungkin takdir yang meminta, namun apa daya terlerai janji kita mungkin takdir yang meminta. Oh, hey. Musim kita bersama menyemai. Oh,
matur sembah nuwun. Masih. Kang, sehat? Oke. Setengah. Oke, alhamdulillah. Oke, Mas Gareng, lagu ini pun memori berkasih sama Kak Rakan. Iya, bah, kayak joget ngeling-lingi sindene karo anu kayak kok ngarep lho Mas Senit, wah rapi. Kok mesake sing ngedit ngerusak HP yang kecewa. Mangane to Mas Gareng. Iki ditonton wong sak donya lho sampean kok. Dangge to Mas Gareng, benjing-benjing boten sah dijak to. Iya. Krune jenengan ta ni? Tinggal ning omah. Dangge to. Nah, niki pun member garis sampun. Nah, niki jeneng kula niku pengen nyobi sing versine anu, dangdut. Iki mau ngapurung dangdut to. Ini kan konvensional. Jane lagu Melayu. Melayu niku wau. Oh. Nah, aku ora peduli sing versi terbaruan iki. Heeh. Ya sing konvensional sing sing tembang ngaten ka lho. Sing rondo kempling ngaten lho. Oh kuwi ndang. Yungten iki mesti. Oh, aku iki wis meneng-meneng lho. Nak kumuni tak jaga iki pacak sing keri-keri iki lho panggah diwarai ngoten niku lho. Ya, yo semiliyo golek rondo sing ndi, ndang. Napa wonten sing rondo? Mboten wonten kok. Bener-bener, kula kali sing niki lho, senajana sing radi separite kan nek sing siset kan panggah, nyakote niku lho. Aja diterone Mas Yogo, ya Allah. Aku iki wong crungoh iki wis bahaya lho. Nggih, jan yu. Ngono melelengi lho yu mesinan, nyapa lho. Aku sik pisan sampe sampean yu. Wah, jan. Kayak ngono aneh, gan gitu top nginean barang ni kadek jono menoman ping barang tu, masalah. Saya suka juga ping toyu, rojo ungu terong tu lo. Biaya topan cen tu. Ayo. Seragamnya abang pun. Dah kan ngono aneh aja ping ngono lo yu, ikini lo gulok lo. Saya suka bawa jombok ke mana yu, tenang. Ping ngono lemek sikil. Eh, lemek sikil. Pecah. Yo, saman pilih sendiri. Anu. Gantos, buatan rondo kempling, buatan rondo niki, buatan rondo. Yo, yo, yo. Pantes saya kalau batik ni mentupi cuan. Oh, saya. Mbok eh. Yo, yo. Milih mbak eh. Kono neneng gak? Nala, Mas Dimas ini kono kue, saya tak kaya rokok, gerapan. Tapi mahabal lagi tenan deh. Mendem wedoan. Wedoan mendem. Langsung dikek. Mendem wedoan no. Ya. Kang ndi? Ya, sak pira ndang kono sik to ya. Aku gak tahu lho kok aja seneni Mas Jogo, aku mbok seneni aku. Nenone. Nenono mut. Ya. Mbok e. Sak mono ta? Ya. Kok gak ro aku kok seneni Mas Yoga-yoga lho padahal ngojo mboten kereng-kereng to nggih. Mboten. Mboten, mboten aras nggih. Kudune lek karo wong tuwa ya sopan linggo. Jambul. Linggo. Carane yo kegugrukan barang sing ra enak. Linggo. Terus karo demek jari temboke. Heh. Kok demek apane? Jare. Lah kok langgonku mlebu rono ya kebablasan. Yo ora to, kan yo carane karo wong tuwa kan yo. Oh iya, Mbak. Ngene ditimbuli. Ditimbuli le. Yo kecatmu ndak pecah belas toh. Ya halus loh. Oh, masuk, masuk. Iki demenane Kang Sempuk iki biasane ngene. Kok demenane piye toh? Ndak kecate gak pecah belas. Wes kowe arep ngopo le ndangune yo. Aku jalo. Jalo apa le? Dibojone lah awake dhewe. Eh ayo yo gawe lagu ya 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 ya. Dikawenke. Salah yuyu. Aku mbok apus ngono ye. Arogoh pisan nggon rongkronganmu lho. Ngadeg. Oke. Tak kandhani yo. Iya yo. Emang njaluk rabi deh. Heeh. Tapi aja sik nyawang susu ae tok ah rada-rada. Aku ki lho keduyu nggon kene ane dadi ning ngene. Kaya gak oleh. Karo sapa? Bojone Mbak Dalang. Bojone Mbak Dalang.
itu nanti ngepok malah repot weh. Ya Allah ini apa lo permen bareng sopo sing duwe berarti kayak kancane sing penting ono nyawane sing penting enak nyawane tenan lo ya sing penting enak nyawane ya coba bajak naro sapi lo yu liyane lah uang pada uang kene menungso lumrah aku ngerti sampean kan ya anakku sing ganteng dhewe ya, ya. Sing penting enak nyawane to ya. Sapi gak gelem to kekamban nek kono jane aku gelem kono kekamban mburi sapi gak gelem to gak golekne liyane apa dus wedhus kenggrambreten kenjlam ndlantir ngene lho yu wis ayo lek sesaki ngene rene iya sampe nek rabi milih sing gedhe apa milih sing cilik yo sing cilik no awake dhewe kok sing cilik iya jane nek sing gedhe lah kok iso yu nek sing gedhe ngene ra usah tuku kasur ndak usah tuku kasur yeah. Langsung empuk kan yo wis lemu ginuk-ginuk ndak lah yeah. Sing kenene dikek ya ngono kae iya yo nggih wae yu nika wedoan mendem ya yeah. Dewe iya ya. Sik tak jerok kanten. Remet tenan. Piye piye? Lu karo mboke bareng remet. Yo karo mboke kok. Calebone jare neh. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mandhep wedo. Aduh simbok ra bisa turu. Awan bang pengen ketemu ora kan aku tak bisa kalah santan banget yo mengerti mendemu apa bodo tak pakani waktu yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan mbok yo iya golek aduh ngene mbok muga bisa kesempatan yo ana ketan coba tukono mbok simbok aku wis gedhe ana perawan coba nekono
aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mendem wedo aduh simbok ra bisa turu awan abang pengen ketemu. Mendem wedoan yu, matur sembahan nuwun lho yu. Mas Bas. Halep. Niki wau saking kanca-kanca ingkang ngresani wonten YouTube. Nggih, YouTube. Kersakaken podhang kuning. Beuh. Oh, podhang kuning. Beuh, jancok. Ya, yen jancok. Eso awan kita yu. Iya. Neng omah wis ora krasa. Kuwi ta. Ya, ya. Iya. Nyapa lho yu? Lam guyu cemadane ta nek kanca lho iki. Jeh, yeah. Mangga podhang kuning. Yo, yeah, jater ke, kula mboten manto YouTube e, apa Facebook e. Yo, mangga. Nenone nundu. Nah, yo. Ayo.
Ramli Samitio. Jaranan pegon lah ngono kuwi to. Ayo ora peko gamelan. Dadi ayo nah. Masa isi ta yo yo. Wes mari.
Seto yu. Ye, ye. Sampai tak kira mbok gejo semua mak seru nang ngene yu. Ngene to. Yu ngene omong ose to yu yu. Mas sampeyan tak lakon dek le apa piye? Tak lakon yo yo. Ngono lah. Ancang-ancang lah. Wong gambu yo kok aran-aran. Pomoko nenek sing terus nyopo kayak kepencet kene ora jekrok kacane. Samono kuwi yo. Masa. Nggih, Mas Gareng. Menika lagunipun Podang Kuning versine Jaranan. Sampai niki pun nanu. Kula dinjot niki wau lho. Ya Allah, ya Allah. Yu sinten niki wau Mas Gareng? Benjing kula apal ne. Napa yu, ini kau lo, yuk sinten. Mbak Nunu enono. Nah ini lo. Aduh ya Allah, Mbak Nunu. Nono neno. Iya. Dadah. Niki napa sengal malin napa betan? Oke. Upo rambut yang ruwet barang yang kumpul. Oke. Ya coba. Mbak siapa lagi? Mbak Rere. Mbak Rere ya. Mbak Rere. Cik. Wah iki lho paling ndak Pak Sempok iki paling ndak goleke ngene iki lah kaya Mbak Rere. Mosok padha ro bununuk. Yen ajane bununuk ki ngonoane anu ya piye ya. Iya. Jan cocok-cocok. Kula kok mboten mangke Mbak Rere yo. Geli-geli kaya kletuk-kletuk-kletuk-kletuk kena dek. Iki lah enak setengah jam kelenger tenan. Ngepet-ngepet wae. Apa jenenge? Ngepet-ngepet. Kipat-kipit lah. Oh kipat-kipit apa ngepet-ngepet? Sembarang. Alah sembarang ayung. Embo. Iya ta mas. Tak kira kerungku lah. Alah ambung ngono tak kira. Lah alah ambuh ta. Iya. Sing bener apa? Alah ambung apa alah ambuh? Alah ambung. Kalah ambung piye to mas? Dek Rere. Nggih Kang Mas. Niki kan campur sari ne mpun. Pon. Nggih, sak niki coba jenengan mriku nika lho. Nika lho. Nggih, pripun? PA 700 niku lho. PA 700 pripun ta? Nggih. Iki lho, sing ngendangi masalah lagi mlebu rene tok lho. Tuwe panguripan nom-noman. Film to niku wae. Alah ora apa wong lungguh ning kene kan nggone gupi to karo Pak Kediri, karo aku, karo Sapron. Pak Kediri. Karo Pak Kediri. Lah kok ngene lho iso turu ngene. Lah nggih, ngoten. Salah, gek nom-noman apa? Ngesak. Lah aku lo biasanya sampai jam 4 lagi turu Mas Gareng, tenan Mas Gareng. Jam 4 aku turuku ke ning awan bangke sampai jam 4 neh. Apa dhewe? Nggih. Apa dhe? Ya, lagune napa? Nggih. Wau wonten pamundutan Dewa Tresno. Oh iya. Wau kono meneh. Nggih. Rene warane? Warane? Dewa Tresno nggih, monggo. Gak iso. Saged. Ku digawa rene ra iso to, Mas. Eh. Alah mas, wong aku yo nyiteng anu mbak piye. Saka bocah prambon tidak toleh-toleh. Pundi mas prambon? Dadu kok ning dile lenggah. Apa wis selesai? Oh kali mas niki. Saged. Ora iso dhek, aja kaya ngono kowe tak rabi tenan ya diomong gak iso. Lha kok roba rabi aja ya tau rabi mas. Ya urung saya lagi iki. Lagi iki piye to? Lagi arep karo sampean iki lho dhek. Akan padamu tok isine. Lah niki lho Mundi, Mas, Mas Anu niki lho. Dewa Tresno. Mas Bagong. Mas Sinten? Mas Bagong. Namine anakku Mas Bagong. Anakku kula ora percot kenal lo dhewe to. Aku iki apa tau ngapusi. Mas Bagong. Mas Bagong. Diomong. Nggih. Milu aku lah seni to. Jenengan Mas Ganden wae nggih. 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 Nggih pun. Iya. SMA sama Dik ya, kuliah. Dolan omahku Mas. Kuliah wae SMA. Aku tuh gak sekolah mas. Tenan? Wes lulus soe. Jalan. Gak wes enek cah lanang bro. Cah lanang bapak aku kaya. Ya Allah. Oke, okay. Kilo mas Bagong. Lah kabar jatuh kan ono ya. Oke okay, mas okay. Bagong.
Ya, Mas Bagong. Gedhi dhuwur, Mas. Jan, dedeke kaya dalang ya, Mas. Pala karo aku mah padha. Ini jeng dalu. Mas Bagong, Pak Petruk lan Mas Gareng. Oh. Oh nggih. Wilujeng dalu. Kok ngene iki, Mas? Aur. Aur rene kon nyapo jal. Gampang-gampang ya ngite kok. Dawake separoku lho. Awake separune kono kok separoku. Sampeyan sak menene. Dawane aku, Mas. Nggih. Jenengan prambon kulon kali to. Sinten? Jenengan. Jenes. Oh, tak kok. Baru Arjo. Pundi? Baru Arjo, Mas. Kira sepake cuwiri. Sopener pundi? Daleme mriki mawon, Mas. Dalem nggih. Oh, nggih. Renggalek. Oh, nggih. Tetep pangan apa, Mbak? Nggih, anyep pek tangan kula. Paring asma sinten? Kula Reni. Anu, gisule kabeh. Nggih, 27 niki. Prongos. Ora sing ngomong jenengan lho aku. Oh, Mbak. Aku harus diwara ya, Mbak, ya tak ajar nyanyi, dere ajar nggih. Nyamping iki ngemut niku wow. Lek nang ngarep kaya tok ora ya. Ya, monggo Mas, Mas Pak. Iya. Iya. Bala Maha. Maha Bala De. Yo. Bintang Media. Dewa Kresna. Bersama Campur Sari. Mahabala. Mahabala. Nggih. Wes kadangon kula ngenteni ndika. Masa labu tresno nanging geloro-loro. Iya. Mati iki saya ora kuman. Masa to, Nggih? Cinta kepadamu orang nirong yen wis kasep tekaku apal kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene dadine Mahabala. Yeah.
Mas Bagong. Ngomongin loh. Sami Bagong. Ya, matur nuwun Mas. Monggo. Sono Mas. Nggih, Mas. Aku kok coba tanya loh. Mboten. Oh, gedine rae, ram lo nyantune masalah. Kekagengan tiyang. Tiba. Kula anu tempel Mas anune napa? Lemune lho, gemue masalah. Jan cocok. Mas Gareng. Gede nglek lemu tenan ngono ora iso obah sampean sakmono kaya kula masakne lho. Ora lho sampean. Nggih lah kula mboten pas lah ageng sakmonten niku kok. Lah motor kula metik e gedhe gek sakmonten nika bane lho ukuran 15 sak. Halah, Bang. Lah Mas Bagong sing numpaki ngoten nggih bledas. Iya. Terus pundi, Mas? Kula tawon jenengan wis jan masalah kula wedi-wedi piye ngoten. Oh napa kok ya wedi di tren wis ta pokoke beres. Terus pundi le beres napa ngeten iki wis sembarang nyileh kok. Sembarang nyileh jare nyileh. Ngene jarene training ning mboke sapa sing muni dik rere. Titen ana tak cegat tenan dak liwat mahku ae. Ah iya. Terus pundi Mas Gareng nika malih nggih. Jadi dangdutan mawon ini. Ya wes penutup tutupan Mas Mas Henden ya coba. Oke, kali anu bubar. Oh, kula tambah toh? Ya wes karo siapa? Oke, sedoyo, nggak sakit. Apa mani aku? Oh, gini ya. Ya telu iki ya, iya sing nang-nang lho, Dek. Wah, ya Allah. Iki demenane anu niki. Pak Sempuk wae demen iki Pak Sempuk model ini. Jadi Pak Sempuk sapa iku lho nggih boten ngertos Mas Gareng. Sing guyu nang kono iki lho, sing guyu nang kono. Piye? Anu, Dek. Nggonmu tenan, wis turu lho, nggonku urung turu kok. Ya, kene, Dek. Sembarang, Dek. Wis aku malah sampean ngomong apik-apik ngono apa piye lho. Wah, jan sira tok numruman. Gen kersane awake 6 niku lho. Wah, jan cocok. Mata basa. Oke, Dek. Wis manut sampean tabun. Aku siya, gih, mata basa, gak wani aku tengah, karena sing tengah, sing iki lah, cuman sing jari SMA kelas luruh lho, Dek. Nyapa toh, ora diapa apa, nuk nyapa toh, kayak nyapa, ngarep melok, kayak yang ini nyapa toh, Dek, ya, ya, Mahabala Dek. Oh,
Muka-muka le kagungan kajat iki bisa semarambah bisa kabel pokoknya dari sedihani wong sak desa manggih rayu lujeng kali singgir bida binangking kayuanan ya kang iya bisa ayam tentrem duyuk rukun sak terusnya bisa makarti nyambut gawe sing tumak ninah ingkang lancar lan bisa barokah ya kang ayo kang nindak ke kewajiban keripik gedang keripik telau sitik edang matan rata moga-moga bisa jumbuh hake marang ngepokang dadi kegayuan jumbuh kang dinayuh sembode kang sinedyo rahayu kang katuju lestari kang kaesti ah, barokah ingkang jinangkah hal saking kersane Allah ya kang ah yalih yang kaya ngono yuk coba ayo doros tekan gini kaya